Iki motor kudu tak jaga tenanan iki. Nek tak jaga tenanan kok malah dicolong wedhus-wedhus kae. Ayo dicolong kok nguri kae motore. Alah, wis padha ngarep kabeh malah. Kowe ora sampe tangkring ning dhuwur kono wis buyar. Mundur tenan kowe. Lah apa kowe galak-galak? Lah wong motor silean kok galak kaya ngono kowe susu. Alah malah ngarani silean patakmu kuwi. Iki ngono motor colongan, Tel. Colongan kok bangga. Isu iku ngurimu dicolong Timi kuwi. Alah, colong Timi beno, aku ora percaya omonganmu wisan. Ayo Mi, gas ae Mi, ayo tumpaki go balapan Mi. Aku lho ora ngaro mbok otoni kaya ngono. Lah, tenan jebule rasa mlayu kowe. Alah, dasaran cempe nyolongan motor. Tel tenan. Awas, aduh, loro kabeh aku. Dasarane Timi. Ora pokro tenan iki. Ayo gudak. Aku melu. Hihi, iki sing jenenge motor Tel. Motor balap kaya gatel. Wes aja balapan kabeh kaya ngene. Nek balapan kabeh aku melu balapan pisan iki. Esu, ayo melu balapan pisan esu. Malah ana sing metu ngguri barang. Kabeh padha liwat. Dasarane wedhus-wedhus iki ra pokro kabeh. Padha mlayu ning wedhus-wedhus mau. Ya Allah, berilah hambamu ini kesabaran ya Allah. Semoga aku selalu sabar menghadapi wedhus-wedhus kentir kaya ngene ya Allah. Amin. Esu, ketoke awakmu pengen balapan iki. Nyoh iki tak silai motorku. Motor iki wis sering oleh kejuaraan lho. Juara mogok sedunia. Ya Om, terima kasih Om. Takone balapan saiki Om. Ayo numpak. Ayo kesuwen. Hihihi, aku nomor 1. Hihihi, selepel. Ning ndi iki para iki? Wis tak golek jalur ngiri rene wae lah. Ayo, kutak. Lah kok malah aku mlayu-mlayu dhewe kaya ngene ya. Sedangkan kabeh padha numpak motor. Lah kok aku milih mlayu kaya ngene, Tel tenan. Arep liwat muga-muga dalane aman. Mbah. Nek mlaku hati-hati Mbah, iki dalan raya Mbah. Selepel. Dasarane canom-nom saiki. Motor hasil keringate wong tuwa tinggal ugal-ugalan kaya ngono, Tel tenan. Esu awas. Alah, ora apa-apa. Iki aku oleh wig, ayo diterusno wae. Aku oleh wig kan apik iki. Api-apane wig elik kaya ngene kok buak wae. Aja dibuak, Tel. Kuwi ngono wig terbuat dari bahan embut berkualitas, Tel. Embut berkualitas patakmu kuwi. Sak ngertiku embut kuwi ya kriting.